dur telo pedem nang bagor utawa kandi. Ngono kuwi carane, Bos. Kuwi anggere wis rabuk kandang dicampur pasir Ini dicampur pasir. jadi pupuk kandang karo pasir karo lemah iki dicampur jadi waduh waduh ngono to. Bur ki wadahi kandi utawa bagor ki mau carane kaya. Kaya wis dicoto, dipenet-penet pokoke nganti kebak. Heeh, wis kebak. Ko nek wis terus milih bibit

Yang penting pucu an. Nek rati ke hmm, Nek, nek, bonggol ra iso, ma? Bonggol-e tapi isi-ne elek, dek. Oh. Kutikin mangkutu nginegi. Iya, iya. bonggol elek. Tetep kutu. Sengnom ini. Semen-semen anjar ko erat di gudang ini, lho, ma? di gudang, ko erat di goku lupang, lho, ini. Iya, iya. Ini malah ko isi Nek, nah, wes, tau, bolong mau dicokroki dibolongi bolong-i nah, nginegi, iya. Itulah, neng, kopi Dibolongin, langing ngomenting ka dadi sine iso tingkat ngono lho ndan ana. wis si bibit kuwi mau ta sing pucukang kuwi mau ki bolongan sing dijujoh mau kae no, alon-alon, aja -alon. nganti tugel, bleseke pokoke ditata nah, ngono ngono carane. Ko dadi sine iso tingkat ngono nah, lho bos maksudku ki. Nah, Kur panen kepenak ora uh, dadi menghemat lahan ngono nah, lho. ...wis kur nek, nek bagor utawa kandik maung, ngono tok, no, isi nek ngom mumpuk, Melumpuk, mumpuk, orang mumpuk, nek ah, jadi tingkat isi nek, penak nek ngului, geng, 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 dua raja lali tetap dikei, dikei, o, kei bibite kei maung ditancapi, alo, alo, raja nganti tugel, kan, ngono ceritane, ini dua tetap dikei, pokoknya sing traten, raja nganti tugel, bibite Ke. kei maung kei, wisi lumpuk neng jero kabeh ngono lho bos maksud e ngono ngono lho guys. Ki ngono lali disiram. Biasakan memanfaatkan lahan sempit ini Wis carane ngatasi kok ngene iki bos sang. U, gorsitok, ini, lumayan isine sang. Jajalok to lur, dulur-dulurku kabeh iki jajal aku jajal trenek iki. Andiani kok telone legi-legi. Ki ku

ya sekitar telung sasi setengah lah pokok 3 sasi setengah katambahi sedino jadi Telung sasi setengah tambah sedino ya hasilnya lumayan lho bos gede-gede lho oh uh, kan lahane mung sak ngumpul ngono tapi kurang begitu apik soalnya wingi pasir kurang akeh selamat mencoba ya lur dulur-dulurku kabeh pokoke kita saling berbagi lho, pengalaman ngono Terima kasih buat teman-teman semua yang sudah mau mampir di channelnya Bang Sawer Kroa Matur subscribe, like dan komen nggih. Salam santun saking kulo Piantun Gunung Kidul.